Siraman duwite. Sing raman duwite. Lah duwite gitu rokok udut ae no kowe. Kowe mulai ngocek kok ngendi Pak Tik? Golek apa iki? Godhong. Oh, golek godhong. Dadi godhong iki golek dhewe to. Iya to ya. Ora tuku. Has. Soalnya nek sing takon, nek kabeh-kabeh tuku ki batine sepiro tempene? Golek keliling dunia iki ya. Becokan, gulingan, dodaran, mbawa mrono sampe ning bontoran tak entek entuke ning ndi? Neng pencolan. Ya Allah, kowe golek godhong. Iya. Nah, rondone kae to rondone. Rondone kae to rondone. Untuk 16. Untuk 16 balu. Astagfirullahaladzim. Lah nek kertasnya jene ora kertasnya? Ya, wis tak pintal neh. Wis tak kental. Aman ya? Stok aman. Yo. Aman stok. Ya wis ndang ngono. Dele lagi teko. Wis. Jadi lagi teko kertas aman. Siraman duwite. Sing raman duwite. Lah duwite gitu rokok udut ae no kowe. Waluh. Kesel, Pak. Enggak. Enak.